Malah plulu. Kok nyambut gawe kok. Lah rambut kon ngadeg kok. Lah ket mau apa ya ngadeg apa piye kok ya? Heh? Yo ngene. Lah mau ya dikon ngadeg ngono. Lah ngene. Ora dikon ngadeg. Ibu-ibu sing ning kono kae iki ora pirsa. Padha ae Mas. Padha ae. Pokokno dhuwur. Sing kok kono ki ora ketok. Paling mung ketok ndase tok. Cungal-cungul kaya garangan. Ketok ya nek ngene iki tetep ketok. Lho, wah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalu Mas Joko Kendil. Nggih. Dangu mboten pinanggih. Heeh. Nggih, sugeng dalu sedaya para tamu, warga masyarakat wonten ing Sempol. Mangan jengkol ning pinggir sumur. Sempol apa sempol sing bener? Sempol nggih. Oh, Sempol. Oh, mangan jengkol ning pinggir sumur. Piye? Mugi warga Sempol tansah panjang umur. Amin. Nah, mangan jengkol katutan kawat. Piye? Mugi warga Sempol sedaya pinaringan sehat. Wah, iya. Mangan jengkol rupane ireng. Kok Ibu-ibu Sempol mugi meteng bareng. Pusik. Apa? Lah kok meteng bareng lah nek sing randi bojo. Ya gende bojo sik kok meteng bareng ngono lho. Ya alhamdulillah. Nggih. Saged sowan wonten Tata Sempol serangan kadang-kadang Arum Sari. Arum Sari juragane ya iki mau Mas Chandra. Derek Gladiwano. Lagi pisan iki aku Amor Campur Sari Arum Sari. Piye? Ya lagi pisan iki ketemu. Lah ya iki perdana ketoke kok. Oh ngaten. Heeh. Nggih matur sembah nuwun ugi kagem Bapak Sularno sampun nimbali maringi rejeki mugi saged berkah barokah. Amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Sabibaripun kagungan hajat mugi rezekinipun sempulur. Sempulur. Tambah kathah keluarganipun ayem tentrem. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Nggih. Ora kok cah cilik kok pinter men gitu. Kuwi ngapalke sesasi ya gitu. Alah. Ngapalke sesasi. Ora pikir nganggo wedak bareng. Ya di syuting Zuhri kan ketok glowing. Alah. Kan ketok glowing. No glowing. Ya iki Jan Kyai kene sehat banten nggih. Wis tanpa masker. Nggon aku wis bebas corona nggih Pak nggih. Lah iya. Aku wingi ning daerah Jumapolo nggo maskere dilokke malah. Piye? Oh lah cok dodok nggo masker barang ngopo. Ora usah maskeran, copoten maskermu. Malah kaya genjik ngono wae. Ke masker ireng ae lho. Oh lah iya. Dadi maskermu ya tak copot. Ora wis ireng kok ya masker ireng ya ora patut. Tapi tekno ditukoke bojoku kuwi kok. Iki lelipur sama tawis ya. Iki kon ndongake Mbah Man meneh mau to. Oh Mbah Man. Nah, nggih Mbah Man, mugi-mugi enggal sehat. Kados wingi uni panjang yuswa, awet sing momong putra wayah. Nggih, tutuk agenipun momong putra wayah. Nggih nyuwun donga pangestunipun para tamu sedaya mugi penyakitipun Mbah Man enggal dipun angkat Gusti Eka Maha Kuwasa. Amin. Amin. Ya, iki saiki lelipur. Nganti sapa Mas Joko Kendil? Seliramu sapa? Kenek telu seliramu sapa? Nah, manut masae. Masa. Manut masa. Sing ora ngapa? Engko sing arep dimasak kowe apa kono kuwi lho. Ya mbuh kok. Masa kan ngersake sing kono, sing pinggir dhewe. Heeh. Kono iki kulon to? Diceluk. Rasa Disepoti sing apik lho ya. Soale iki bintang tamune saka Jakarta. Sapa? Sahrini. Oke, selamat malam guys. Hai, malam juga Dede. Dede. Lah piye to? Oke, Mbok De. Kok Mbok Dede to? Lah piye? Dedek, nek manggil Dedek itu Dedek Amanda Menopause. Walah lah. Sama mau Dedek Amanda Menopause. Baleni meneh.
Dek Amanda kaya wedhus. Wah berarti ki MC kurang kemalaman ngene iki ya. Delok anu film panas ki. Pengalaman kepiye Ngon to? RCTI Ikatan Cinta. wah Amanda Menopause. Apollo. oh nang nggon ikatan cinta kuwi sing nang nggon ngarep supermarket sing ngene iki ka lho Bukan. Aku ora tau nonton ngono kuwi ra mudeng aku. tau Aku ora tau nonton TV Wah. Ikatan Cinta. Oh makane delok aku RCTI bar Isya Amanda Menopause Dede Andin. Manopolo. Iya. nggih lah ya Mas Uncek, Ya, Mas Mak. Kendil. Ya. Nek umpama ngon TV ki rak berjodoh ya. Ya. Mbak Andin berjodoh dengan Mas Al. Al. Aku nek kene ya iya. Ya. Mbak Andin, Mas Al di sini. di Mas Al sing di Yang ini. Aldebaran. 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 Iya. Aldebaran nih. Bar ngombe terus narkoba awake kurus. Nah. Walah. Mas Uncek, Piye? nek ning nggon TV ki Mbak Andin karo Mas Al ki suami istri. Biasanya mesra-mesraan ngono Iya. kuwi. Nek Ya kene ya kudu. Kudu. Dan bapak ibu ki mirsani oh iya Nah. ya. Ya. Mbak Amanda karo Mas Al. Mas Al. Jodoh. Aldebaran. Mas Al, Yeah. I love you. Payah. Saya ini wis entuk kokopan pindho lho. lah iya Loh, jenenge suami istri ki berbakti kepada suami nggih to? oh ya betul Jenengan nek kalih garwane jenengan. Ah, Mesti ah. nek pamit pergi, ayah, mama anu pergi dulu. Rak ya Iya. ngono ta? Ah, ah. Iki aku ya Iya. pamit karo suami saya. Suami tersayang Mas- Aldebaran. Mas Aldebaran. Mas ayo, Al. ayo pamit sih, Mas pamane Al. pamit ta piye? Mas Al, Iya. pamit Dedek kerja dulu. Iya. Kokop ben telu. Lho lha piye ta? Lho lha piye ta? Bocah iki apa kaya anu ya anggere kae kok kaya kudu arep ngokop bae. Apa dikira pentol bakso apa piye? lah iya Yo, selerane ora kok ya seneng sing gundul-gundul ngono kuwi kaya Ora aku ki mengapa ya? Mengapa? mengapresiasi Mengapresiasi, Menghormati suami Nah, ngono lho. Soalnya apa bektine wong wedok karo suami ki bakal dadi jalan ning swarga. Nah, ngaten. iya, wong wedok iku kudu bekti Oh, iya. karo Kalih sing kakung. kakung. Soale Biasane Piye? nek dadi nganten kan ya sungkeman to, Mas. Aku ki rong pernah sungkeman karo bojoku. Nah, saiki sungkem sungkem dan raku walat Sungkem. Madhep mriki Mas. Al. Sungkem kan Sungkem raku kan? walat. Ndak kualat kan? Iya. Mas Al madhep mriki, Mas. Nah. Mang madhep mriki, Mas. Wah ya. Bekti su istri. Ayo. Wong aku pilih kowe kok. Ya toh Mas, bekti istri kepada suami. Mang rada ngeten, Nah, mang iya. buka kaki ya, Mas. Iki Suami lho. adalah imam keluarga. Mas, Piye? nek enten mriki mboten ketingal tamu saking Wingking. wingking. Terus? Ngapunten Mas Uceng saged turun. Oh iya iya iya. Mas Al, Kan ngapunten. diwangi woy-woy aku. Nah, Sisik. Mang lenggah, Mas. Iki dek ya manut. Nah, Bu Pertiwi kok Ibu Pertiwi tau Mas? Dedek apa Amanda sembah sungkem kalih suami Mas Aldebaran. Aldebaran. Iya. Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi Tok-toke nganten wedok. ya kawus tinggal pinanganten putri sampun jengkar saking sono palanggahan tumuju wonten lengganganipun piyayi kakung utawi garwanipun nggih keparang sungkem pangabekten Hop masuk. Hop. Penganten putri Hop. kados boten kuat ajeng ngokop ingkang kakung. Mas. Mas Uncek, Apa? Mas Aldebaran ki nganu hipersek kok. Lah ngapa kok? Lah wong lagi sungkemi kok malahan ada sesuatu sing mengganjal ki. Lah kowe iki lho sungkem ki wis biasa Piye? wae. sungkem ya biasa Sungkem ngene lho Lah, kok- ngene. Oh. Ha kok terus kowe cangkemmu mbok lebokke kene. Ora mudeng kowe iki berarti ora mudeng piye? terik kuwi berbakti karo suami ki nek wong wedok-wedok Ose, biasa ki ose, biasa. ose. Dikai contoh sing bener, Jak. Piye? Piye? Ya Mas Uncek. Aku sing lanang. Lanang aku ngaten wedok. Ere kae bojone. Bojoku. Iki Dek sapa? Amanda. Andin. Andin. Ya. Arep sungkem karo Mas Al. garwane ya.
Kok kana. Aku merasa aku ra Ibu penak. Pertiwi. Ibu Pertiwi. Wes kepareng jengkar saking sono palenggen temanten putri Roro Ayu Andin kepareng sungkem pangabekten dumateng garwanipun Roko Mas Al. Aku ra penak aku merasa aku. Lah opo enek Ibu Pertiwi kendane Piye? ndang gedut. Wes. Tong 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 tong. Wes ora usah manten-mantenan. Lah piye to? Gak. Bubrok aku. Kok bubrok piye to? Apa enek? Jare manten-mantenan kuwi bahagia. Bahagia kok. Ora ono kok manten sedih. Bahagia gitu nggih. Bahagia. Bahagia. Bahagia apa wong lanang kok ora diaji. Wong dadi Loh, piye toh? Kok ora diaji? Loh, wong wedok ki dibawahi kaki seorang laki-laki. Kayak aku, Mas Uncek ning dhuwur, aku ning ngisor. heeh. Leres toh? Iya kok mbok sunggi. Lho lah piye? Junjung derajate laki-laki. Iya. Lho tak junjung. Junjunge karepe ki ora kok junjung wonge diangkat ki Lho, ora. lah piye? Junjung ki ya jenenge wong lanang ki dipik-pik ning tangga teparo. Oh, Masa kosek? Dipik-pik. Kosek. Wong lanang kok dipek-pek, emang wong lanang depek. Iya ya. Lah piye aku ya takok kok. Karepku ki wong lanang ki senajan to ning omahe ketok elek, Heeh. ning njaba ki diapik-apik ngono lho. Oh, ngaten. Tak kira kene junjung derajate ki dijunjung sak dhuwur-dhuwur ya ora tau. Wes. Nek jare ora gelem dijunjung. Lho dengkekku. Ora, rene Mas Uncek, Mas Kendil Ya, ngatur kesembah nuwun kagem keluarga saking Pak Sularno. Pak Sularno. Sularno Las Nggih. kali Ibu Ana sampun ngaturi kula sak rincang melalui campur sari Arum Sari. Kula dongake Pak Larno. Sularno panjang umur, Amin. sehat, rezeki lancar, awet momong anak. Aja Pak Larno tok sak Amin, amin. keluargane. Nah, nih, sak keluarga pinaringan panjang umur, murah rezeki, mugi-mugi sehat. Pak Larno ingkang pundi menika? Amin Allahumma amin. Pak Larno ingkang pundi? Pak Larno, wow, Oh menika, Mas, ngomong tamu. Dedek belum bertemu sama Pak Larno. Sungkem karo Pak Larno. Lah, ayo ditutke ya. Tung tak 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 tung. Teng. Engkang pundi menika? Kose Mas Uncek, Nggih, piye? ora mungkin nek sing digawe kok mubadikan biasa kados tamu undangan. Biasanya ki sing digawe ki biasanya rambutan jas-jasan nggih, beskapan. Beskapan. Bapak jangan menghindar dari Dede Amanda Manopo. Mas Uncek, Kepiye sungkem? nggih, Pak Larno sampun ngaturi kula sak rincang. Muga-muga panjang umur, Amin. sehat, rezeki lancar. Amin. Saya tidak bisa mengasih apa-apa, ora iso nyumbang duit, ora iso nyumbang gula teh siji. Sing tak gawa buat Pak Larno tiada lain satu buah perbuatan yang saya wujudkan dalam satu buah tindakan, tiada lain satu buah kecupan mesra buat Bapak Warno. Oh iya. Panjang umur. Wah, wis. Piye? Kowe iki ditanggap ning arep gawe geger sing di omah. Lah piye? Ha iki kon nganti padu karo buana kepiye? Ya ora mungkin buana ki mudeng kok. Ayu ki meng rupane. Ini ngisor loler, Bro. Nggih, Bu, ampun cemburu, Bu. Ampun cemburu. Ning Ning aku anu lho, Mas. Piye? Berita percampur saringan selama corona. Kowe krungu ora? Oh, Geger-geger geden. Ora. Ora krungu. Ora krungu. Oh, berarti kowe MC kurang kemalaman kowe iki. Geger geden apa? Kondang-kondange Dede Amanda kan bar ko Thailand.
operasi. Operasi ini dan ini. Alhamdulillah entek 500 juta. Oh, entek 500 juta. Banci sugih kok. Lah ya, graya ono. Yo yo nak kancane merongos operasi 500 juta. lah aku diopeni kok. Sing ngopeni so? Ya sing ngopeni. Entek 500 juta Mas Uncak. Terus operasi sini dan sini. Dadi ra. Alhamdulillah dadi plek kaya ngene Mbak Chandra. Nek ngene Mbak Chandra kan lurus, men aku rodok mencep sithik. Nah. Terus Mas tak gawa terbang ke Indonesia. Ya terus Ning Indonesia to Mas tak nggo job ning daerah Klego. Heeh. Didik ki diwanti-wanti karo doktere, jangan kena air, jangan lembab sebelum 3 bulan. Didik nekat to Mas, ngepit kon Klego kodianan. Terus aku teko lokasi aku nangis kok. lah ngono apa to? Lah tak ngisor kene badalah kok tukul meneh. Mergo kuwi mau kena banyu Kena kuwi. banyu. Ora percaya nunggu Pak Larno mang demok, Pak. Cahedan. Lah piye to? Ya ora apa-apa. Sedomah barang. Lanang karo lanang ki hukume halal. Halal. Nek karo buana aku ra wani. Iya. Lanang karo wedok kok. Bukan muhrim. Bukan mukrim. Buat gawe Nyanyi ki nyadong Nyanyi. dawuh Pak Larno. Ya. Pak Larno. Bebelih kagungan kelangenan lelagon napa Ngaten. saged ngaturaken kaaturaken. Ngaten, Mbok menawi Pak Larno ngersake lagu napa? Kelangenanipun menapa Pak Larno? Lah, Lah, miring. ketoke nyawang kuwi kaya mayit ta dadi. Dadi kijing miring. Aja ngunekke wong kaya mayit. Lah terus Wong ki ngendi paran mesti bakale Mati. Sesuk lan sesuk nek wong ngerti. Nggih ta? Iya, kena. Nek tak tari Mas Uncek nek jenengan ditari. Mas Uncek jenengan mati sakniki napa mati benjang? ya sumben no keri no. Oh, berarti yang si pekok ya. Lah ngapa? Lah kowe mati keri, sapa sing nyolatke? Sapa sing ngubur? Sapa sing yasinke? Mati saiki. Ya mati ya. Iya to. Anu keri ra apa-apa lah. Takono karo Dede Amanda. Lah kowe Takok. yen kon mati pilih sing ndi? Ya sing Mati halus dhisik ya. apa mati? Ya sing halus Dede Amanda. Walah lah. Dede Amanda. Iya sayangku. Jenengan kan milih Iya. mati riyen apa mati kintun? Contoh orang berakhlak lulusan pondok pesantren. Nek kon milih mati saiki apa mati sok ben wallahu alam. Wallahu a'lam. Ya mati urip ki sing anu kersane ngalah kok. Ya lah nek kon milih Lah ya aku tak Masa pilih kok tak Allahu pasrahke karo a'lam. sing kuwasa kok. Allahu alam kuwi ora ndek pilihan kuwi. Ya duwe. Wallahu alam kok. Allahu alam. Allah yang menentukan. Kijing miring pamundutan saking Pak Larno. Larno. Monggo Kadang Arum Sari. Udah nang kene lho. Ya ning kene. Soale saya nangkap nang kene. Bapak kersa jengkar biar sehat Pak, imun meningkat. Mboten alah. Gantenge. Yo, yo, yo. Ayo yo. Miring Sahrini. Gotong royong nyambut gawe yo Mas. Ayo yo. Kijing miring ayo Mas. Kijing miring ngeten bali mulan tiwasen ra kelakon Mas. Apa? Jangan yang Mas yo. Aja ngono larak disamperke mae cerak ra ngamperke. Ayo yo. Kisik miring ayo yo. Akijing miring. Ana kathok nang jero lemari. Iki ketoke wedok jebule banci. Ayo yo. Kijing miring. Ayo yo. Akijing miring. Menyang Solo tuku klopo. Mugi Pak Larno panjang yuswa. Mas Apa? jengki miring ayo Mas kijing miring Jolali lo, jolali Lo, jolali lo, jolali. lo. Ucek ki nendi to ora ketok. Aku nang kene. mboten tinggal napa kula tinggalke
Apa mbok krukupi rokmu? Mboten ten mriki. Oh, ketok. Mas Uncak, Lur, kowe gandeng rene, sing ketok kene tok kono ora ketok. Terus Naik dong, naik pagar. Ben ketok. Lah piye? Mas Kendil tak takok ya. Heeh, piye? Jenengan pilih naik pagar atau naik Dedek Ences Amanda Yo, Manopo? milih endi? Endi? Padha penake lho kuwi, Cep. Piye? naik pager ae ya. Oh iya naik pager. Ah. Junjung. Naik Junjung. kene kecetit neh kene ku. Halah pijit 50.000 mari, Cep. Munggah kene tenan? Ya. Oke, jenenge wong profesional ngono kuwi dibayar kon bekerja profesional. Profesional. Oh, Nah, dasare. Diunggahkan Dedek atau unggah sendiri? Didunggahke mosok Diunggahke. munggah dhewe. Dasare Dedek Andin ki kulino Piye? junjungi kayu. Ya ora apa-apa sing penting halal toyiban kok, Ya, Mas. heeh. Wah, jan. Ngapunten lho Pak Larno. Wah. Andin, Aman, Mas? Lah. Aman ora? Bu pun ketinggal dereng, Bu. Oh, ampun. Wes. Ngene iki lho. Piye? Pak Larno ndhegae taat peraturan pemerintah. Lho, kok iso? Sing lagi kahanane kaya ngene. Kok iso? Kon nindakake prokes protokol Kesehatan. kesehatan dhewe gawe. Heeh. Ki yo nyepaki masker. Masker. Terus yo nyepaki tempat cuci tangan. Cuci tangan. Hmm. Oh, ndi? Lah Cuci iki tangan. bar gitu. Ada Andin. Mas Kendil. Piye? Mas, Dedek mau kesini belum cuci Oh, tangan. cuci tangan ya. Cuci tangan, Iya, iya, buka iya. air keran. Lah, Dedek mau buka air kan dulu. Kabeh tenanan. Kah. Lho lah piye ta? Kowe kok tenanan apa? Lho lah jarene krane. Eh? Jare krane. Ya krane ning iki banyune entek pisan. Mas Kendil, Iya. kalau airnya habis biasanya di jok. Dedek ambilkan air di jok Iya, dulu di ya. jok. Ora. Lah piye ta? Engko mbok grujuk tenanan kok. Ya ora. Ora. Ora? Ora. Ora sida cuci tangan. Ora wis. Ya. Ora tak idukke engko. Ayo parian Parian. sih, parian. Jenengan riyen Mas Kendil. Ya, parian. Heeh, yo lek kendil. Lek Kendil sik sing tuwa. Oh, sing gampang-gampang, Pak. Ya. Sing anyar, parikane anyar. Mbak, pripun? Aja medhen ya, aja neng kono wae engko teko rampung. Bu, niku Masa linggo teko ngadeg padha wae kok, Bu. Pripun? Ndodo. Ayo Mas Parian. Ya. Ora apa-apa. Ana konang kecemplung panci ketoke lanang jebule banci. Mas, jangan alam Mas. Ijen mireng tuku kerdas diodak-odak. MC-ne bagus sayange cendek. Mas, Apa? jangan alam Mas. Ijen mireng Mas Kendil sampun. Heeh. Sekarang giliran Dedek. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Andin, Dalem, Dek, Pripun? tak celuk Mbak wae. lah pripun? Iki mau tok welingan Sinten? saka nggone juragane Mas Chandra. Mas Sandra. Nggih, dadi uncek ora entuk mulih anake nangis wae. Oh, ngaten. Ngaten. Anake wedok ki mau nangis wae. Lah kenging napa? Roh uncek kuwi karepe engko pengen balik. Oh, ngaten. Arep dienggo dolanan eret-eretan anake. Ya wes. Ya. Aa, kamu di situ aja ya. Nanti kalau anaknya Mas Sandra kesini biar wijik di kamu. Oke, Kok biar tak? Lah kowe nyeluk aku AA oh. Wah, ki. Wah, ki bahasa Indonesiane nol protul, Oh Mas. iya. Nek Aa, kuwi Dedek aja Ngono lho. Oh. Aa. Ora apa-apa. Ya. Ayo. Ora apa-apa. Gilirane. Aku nggih. Dik Andin. Ayo. Nandur telo gedenge subur Pak Larno panjang umur Mas Ijeng ngiring ayo Mas Ijeng ngiring Jolali Jolali Wah, aku medhok Mas
Ose. Jenenge nek wong profesional, nek kendangane ngajak joget ya Mas. Oh, iya, Ora no. mbegegek ngono kuwi. Aku ya joget no. Endi? Ngene mau. Urung ketok. Endi? Ayo. Ngene lho. Jolali. Iki nganggo ngene mumbul. Jolali. Mumbul. Mas Kendil. Mumbul. Aku Waduh mesak. gak valum kok kon mumbul. Aku mesake AA uncek e. Oh iya tiduke. Lah kok nek ketuthuk kuwi nek gagar otak piye, Mas? Alah, ora apa-apa kok ganti anu Piye? bluluk kae ra apa-apa. Oh ngono. AA mau turun? Turun. Sekarang Sesuk ya saiki kok. ning siji, Mas Kendil, Piye? syaratnya siji. Syarate. Dedek mau nurunin AA ning satu. Apa? Pipi kanan, pipi kiri. Ayo. Nah. Ayo. Pilih mana? Nanggur disun kanan kiri kok mosok Piye? mosok ya ora gelem. Wong Pak Larno we kersa lho jenengan kok mboten sok jual mahal. Ayo, gelem apa ora? Ngono. Lah piye? Senajan to kene bentuke mung setugel ki ya punya selera. Jek, Aduh. tak takok, selerane Dedek Uncek apa? Kayak apa? Ya selerane ki ya sing ngono kaya asli, kuwi banci kok. Emah. Kurang ajar, Mas. Pak Iya. Larno, maaf boleh dibuktikan saya laki atau perempuan, Pak? Dan percaya Mas Uncek Lah ini iya. aku lanang apa wedok? Pak Larno nyuwun sewu biar AA Uncek percaya saya itu perempuan mang demok. Kalau keras berarti cowok, kalau empuk berarti Cewek. wedok. Monggo Iya. mang demok, Pak. Mboten napa-napa. Monggo, Ikhlas. Pak. Ndang demok, Pak. Mboten Monggo napa-napa. Pak, Pak Larno monggo Mboten Pak. napa-napa, Pak. Mabuktekke Pak. Mboten napa-napa. Mang demok, Pak. Mas Wah. Kendil, Pak Iya. Larno sampun memegang. Saya tanya nggih, Ya. atos napa empuk, Pak? Kemerampu. Padake pelem ae. Berarti magel, Mas. Lah iya. Ngerti wae Pak Larno nek Dedek masih perawan ting-ting. Lah. Kemrampung. Kaya pelem ya, Mas ya. Nganggo kemrampu barang. Dedek Uncek mau turun? Turun. Turun. Anjlok apa diyepike? Malah ya digegendong kok anjloke lho. Ini nenen kakak sini. Emak subalane nenen. Mas Kendil, berarti ki Uncek biyen ki anu cilikane ki kenapa kok awake cilik? Piye? Kuwi kurang gizi. Beda karo niki apa bocah-bocah sak niki. Oh. Mimik susune susu SGM. SGM. Susu lakto B. Lakto B. Mas Uncek benten kok. Ora. Zaman dek ben Mas Uncek ki seneng nyanyi, Mas. Oh. Nyanyine pok ame-ame. Pok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan enak era karuan. Susu rondo ra enak tur sepo. Susu banci enak dan bergizi. Oh, iki rumangsamu ndek gek cilik kuwi mboke gematine ra umum lho Lah kok iki. kok lha kok saged gemati pripun? Gematine ra umum digudang besok supaya ben dadi tentara. Oh, dadi tentara. Heeh. Wah, dijak neng pasar gendong nggon senik ngene kuwi. Senik. Heeh. Terus? Kuwi tareki dinyang wong tareki gori. Ora apa-apa Mas, cilik cendek ki paringane Gusti disyukuri berkah barokah. Semoga Tuhan melimpahkan rezeki kepada kamu. Amin. Allahu alam. Ya. Dan tiduke kowe nek ngompol ngenggon malah repot weng. Sik Mas, Piye? harus cuci tangan dulu. Oh iya. Ayo turun. Ayo. Sayangku. Akan dilemas, ageyong, akan dilemas, ageyong, akan dilemas. Ya iso buka nek ra iso medhuk. Iki kok ambruk wong loro malah cilaka. Ndang amplok mama. Ah, lah ngono. Kok lha piye ta? Seorang ibu mencintai anaknya, menyayangi anaknya lumrah nek ngambungi to. Iya no. Ini Dedek saya. Aku malah kirik-kirik dhewe tenan. Kak. Piye? Kowe nyosor tenanan kirik-kirik aku. Kok kirik-kirik piye? Padakno aku ki Elsine Gravista. Ora tau rono. Yo lajeng. Ndok kemak ala bunder krasa penak lagi yereng Mas ya jangono alah Mas
edan po. Lha pripun ta? Ngene iki dosa purake aku ora roh. Ora roh. Berarti ora dosa mah. Ora, ya wis. Aku nyusoni uncek ngambung uncek ora dosa. Ora dosa. Dedek ulang Wes lagi. wes Kleru ora apa-apa. Anu kuwi lho, bose ya, bose. Sapa? Chandra. Ha. Ditunggoni bojone kok. Alah ra apa-apa bose kuwi ae. Ora. Sampun Pak Larno, mugi iso dadosa jampi saya panjenengan, panjang umur saya selalu. Monggo katur Mas Kendil Arum Sari. Matur sembah nuwun nggih guyon maton ugi ngaturaken dawuhipun ingkang kagungan kersa Pak Larno. Pak Larno. Ijing miring wis diaturke. Ngaten, Nggih, matur nuwun mugi-mugi saged kangge jambi saya ya Mas Ucek. Oke. Soan Mas. Oke, Kang Dalu Mbak Chandra. Ojo neng kono ki ngapa? Ayo sini Kene, sayangku. rene. Ado-ado wae lah. Lho. Eh? Kita Gah isin. lah wong kowe karo Banci wis iso kelet mosok karo Piyayi Putri sing wayune Iya, kaya karo kae kan renek resikone. Lah nek karo Ya iki niki kan resiko. resikone Go ngopo? nontono kahanane ngono pakaiane kaya ngono. Mas Ora Ar- urung ki kok tamune do ngudo rasa. Uncek-uncek mepet ae engko mlebu rok ae engko. Yo gak apa-apa gur kulit lho. Gur kulite kok rene mlebu kene. Gak Kulit apa-apa. ora apa-apa. Ora apa-apa. Kene kuwi kelas ora apa-apa. Aku ki wis bar vaksin lho Mas. Gur mlebu rok e kok. Ayo rene. Nah, Kok sajak kami gilanane karo aku. Wonten no, Mbak. Cek. Aku rok kok dadi ngene? ya dienggo ya. Nah. Wah, jejer. Wah, jan. Sing Bagaikan apa Mas? kaya sing putri jan kaya widodari. Heeh. Lagi mudun saka kayangan. Iya. Sing Terus Mas kuaku Ucek kaya luwak anyang-anyangan. apik men. Luwak anyang-anyang ini piye? Yo kaya sampean kuwi lho. Luwak anyang-anyang ini sing Ayo aku- njajal lo sik. Aku ora ngerti ya. Urung ngerti aku. Urung. Gah aku ora arep praktekke kok aku. Oh dijali to Ah Mas. wegah aku arep praktekke. Bawa Mas Uncek. Ya. Iya Mas Oke. Tuns. Lulusan ISIS monggo. Kok ISIS to? ISI ISIS Institut kuwi. Seni lho. Apa Indonesia? Ya. Ora. ISI. Wong kene lulusan SKKP kok isi. SKKB kuwi apa apa? nyuk? SKKP sekolah karepe ra karepe. Mosok kene isi. ISI lah Ya, isi ora. dah. Bawa. Sinawang tan bosene. Wah, rekake gandrung. Iya no. Wah, jan. Nyawang wong ayu lemahan. Wah. Kok alam Ya karo meneh lho, didemok Mas. tangane gandrung ya. Mosok Kok ya. ngadeg sithik ngono lho Mas, ket mau ora ngadeg-ngadeg lho. Nyuwun sewu Kan Mbak isin Chandra, aku. jenengan iki wajahe nggih ayu, Heeh. bodine nggih etuk. Heeh. Ning kok kira. Gak kira piro Mas. Wong iki wis ngadeg awit mau kok kon ngadeg nang. Wis ngadeg to? Ngadeg. Deloki. Iki sikil lho. Oh, Iki lha sik- mbok cicingke kok Iki ya gak ngerti. sikil rumah saya kok hulek-hulek kok lho. Tak kira mungkin sila ngono lho Mas. Sila. Iya, iya. Tekan nanti bawane mau. Tekan Potronayan. Cah ayu alam. Lho lak ngono kuwi to. Aku ora fokus ora akhir-akhir iki. Ayo Mas. Angger aku etuk nyawang. Boleh sayang, boleh nyawang. Cah ayu lambemu abang. Abang to Mas. Abang, Mbak. Iki abang apa rupane? Abang. Lipstikku ki lho rupane apa? Abang. Abang. Oh sik. Yen mati. Abang apa Mas? Ora abang kok. Kudu abang ya Ora mripatmu abang. lho. Matamu rabun kok gek. Ora. Sing kira kowe no kok. Ora abang ngono. Yo, iku Sawangan sik lho Mas. Abang, Mbak. Abang? Mm-mm.
Kowe ngomong piye? Kowe iki Ora abang. ora abang ya. Kenano abang. Ora. Cinta itu kan buta. Oh lah iya. Aduh aduh aduh. Alah. Cilik-cilik yo pinter gombal yo. Wandani kok. Yen Ajarane mati sapa? aku wis kurup angger tresna kumbok tampa song Iya. Sudah. ya langgame pun Oh, Mbak. langgami. Nyuwun ngimpi, Mas. Kowe ngimpi tenan. Ngimpi karo kowe lho, pengin banget aku. Kowe Pengen nimpekne kowe nyanyi bareng lho Mas, kowe gak ketemu lho pikirane. amor.
tiba akeh banget loh Mas. Ya. Wah, luar biasa. Iki Gimana-mana. garapan apa Mas iki Mas? Kolaborasi Gak mudeng aku. Kirangan. Jawa Bali Terus karo Amerika. Kok Amerika Lah barang? nek dram-dramane rock bareng. Yo diriki. Ya. Telah sing ya. Yo. elak garapan konco-konco Arum Sari. Arum Sari. Wis arep suwek Iki- digetake. Iki nek ra pimpinane sing elok mesti oh Chandra kuwi. Wah, jan bocah kok mletike ra umum. Wis piyayine ya Ya, gagah. iki mau ngimpi wis diaturke. Malah kepara sliramu sing murmakan ibu.